carane kuwi. Aku wingi ujian sekolah wingi ya nggawa kepekan. Ha iya ora apa-apa. Nganti kaya liyane kudu jujur. Ha iya. Curang wi. Hah? Ngajari elek. Heeh. Ya ora apa-apa. Boleh. Boleh dong. Iya, sapa-sapa sik iki wis ganti dina lho iki. Nggih ngaturaken wilujeng enjang iki kagem sedaya warga ingkang masih setia. Oh iya. Iki ingkang pirsani teng live streaming. Nggih, baik streaming maupun cara langsung wonten ing lokasi mriki mugi tansah pinaring rahayu wilujeng. Kowe opo apa? Jarum. Oh, jarum. Pirang lencer isian. Mbok nggo aku tak. Jarum pentul. Apa Mas Ulis pengen? Bagiannya dewe-dewe. Apa Dek Mega? Lah niki kan apa Mas? Yo arep. Iki mau gandeng ana pamundutan sulap. Kubu Kasmara iki bawan ana komplit. Ya. Kayang dungkulmu mlocot. Kula anu Pak, susu Pak. Delange mboten sah, Pak. Bajikur nikan nggih. Minggah. Nyingkar nyingkur kok minggar minggur dadi pangkur. Nyingkar nyingkur. Minggar minggur. Tapi itu ya aku nyingkar nyingkur ayo Mbak Moko lingsap yen ke mutan ora jane sampean ki asline ki daleme ngendi Magelang. Ora sik tabone. Oh. Jambu jeraka. Ngendi kowe? Ono kae. Bingung iki. Heeh. Kulon paetan. Wis kono kae. Oh ya wis kono. Etan. Etan lho, Mas. Kok kok berarti kondure rono? Jenengan ta takok aku, Mas. Lah nek kowe wis kowe wis genah. Jaluk ditakoni. Kowe mulih ning sawet. Ora. Ya ning nggon aku. Kowe ulangan apa kowe ora sekolah ning nggon aku. Wong aku nak kudu. Nek do iri rasa do ting clekop cah. Lelampahan. Iki ada tahun 6. Lah aku gumun juang kuwi ngapa ya dasare wong bejo kewahyan ki ya ngono kuwi ha iya lah apa ta wis ora mikir apa ya mengene meneh kuwi mergo kebanteren ha iya digas lah ya tak kan tresno moko mbak ngoten niku ya pak pripun Pak niki? Iki ya ora ngono kowe kok. Lah pripun? Lah piye ge, Mbak? Ya wis sakarep mau. Ngejak geseh jare. Ayo Mas Roni. Mas Roni sinten ta? Wis sak gelemmu. Ya. Sakarepmu. Oh iya. Ayo. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Ayo Mas Kimpul ya. Yeah.
Hey!
Info Mas. Ayo geng gedruk. Yoga, oh iya. Ora apa-apa, tunjo. Ayo ya. Kowe iki kan jero ora anger ora ketriman ngono. Ora apa-apa. Engko nang kono luweh omber. Ora le maksude le sowan Semar iki lho. Ayo. Iki sik suwe wektune gara-gara apa ya? Setengah telu wae urung ana. Engko gara-gara tekan jam telu karang pamundutan saka kene, panyuwunan saka para warga jam 4 lagi bubar ya. Ora ae. Ora suara bali-bali yo. Ora. Andane kok sedes senengane ngono kuwi. Ah karepku iki. Perbolan wasit. Ayo wae iki senengane ora kaya ya ning yo rasa geleme dhewe. Ora aku tetep mau aturan lan peranatan. Wah ya.